ini memalai dicoba tempe ini ya, ini bumbu nikmat di bawah lho, di bumbu ini enak lho araman ini hmm. enak, ini ada boso-boso <laughs> enak lah ya, barang boso apa yang digolek uang ya, tempe nah ini boso aneh, petek nyumpet terung huu, janganlah bumbu ini sewa gede lho ini ini jangan ini sego jagung, jangan terung kacang, ngaruh tahu putih aduh, mas gendang ayam adang lho Tập mà có tập Chết ngăn

Bale manekare Banung lur. Nah, pagi iki suasanane cerah banget iki Bambang yo, Kang Kang, kang Mas <tuh> Kang Kang Mas. Kan, mas Bambang agak ngresiki nge dapur baru lur. Hmm. Diresiiki, diresiiki pokoke supaya rapi, bersih, nge -nge, dan tidak kumul lagi ya lur yo. Heeh. Hmm -hmm. Iki Banung jangan lodeh lur. Kok tak delok wingi iki kacang panjang sing nang kono ki wis dawa-dawa. Mun eman nek selak Nek tuh iki eman ra jangan yo Mas yang kaya yo. Oh. Lah kebetulan dulur-dulure online awak dewe iki ana oh, no, sing njaluk jangan terong. Nah, wow, aku iki kok bakal jangan terong karo kacang, karo tahu putih dan iwake mendol. Mendon nah, mendol tepuh tepuh. tempe bosok. Mm. Enak uh, lur tapi gak bosok kabeh. Sing bosok <tuk>. siji, sing waras siji, <tuk> tadi campur, di mix ngono lho. Dadene kok enak lur, gak letek-letek banget rasane uh. <tuk> <tuk> iki. <-laki>. Ya wis kana bae <tuk> lur, saya melaku berangkang kok selak kawanen gone panis. <tuk> Hah? Hmm. Kaya ini kacang kok wis gede-gede lor. Agak perang dina sih mas, orang tak tirai mas. Tung tak tinggal. Perang dina. dina ya? Iya. Uh. Tengah lor lor. Gila, semine-mine dawa Waduh, landung-landung kaya ini cak bambang. Bu. Wah, jan. Wis. Loh, kong. Kacangnya dua widah wih ada kong. Oh, Cepat ya? Oh, iya lor. Loh, nasi gedem lagi buk. Hah? Pak mainnya. Loh, nasi gedem banget. Jal kek gilis kadung tua kong. Tinggal Heeh, wis kadung tuwa ki eman. Nguweine ya Lur nek wis tuwa lur iku. Iki lho ngene-ngene iki lho. Delok ta Lur, jan ngene jangan asem maneh, enak iki seger Jangan Mbah Yung iki asem lho, jangan asem Ambek mendol enak seger Oh, jangan lodeh mbek ya enak iya iku dijokok kok. Wah, jan iki pas nentenanane kacang iki Sian? Popo eh, popo eh, camila. <laughs> popo. Ya awo, eki gila ke pirang dina weng, ijo. Kok iyo pas uwa, ke ngini ari, Oh, sama ini togo-togo. Hah, Lah, ngini kini eka nanti juga ila eman, lo, kong. Oh, Hmm, eki. Ijo, Iki, buk. E, e, kong. Kering, e. Lo ngayang dulu, lho, raku timbangan itu kusakmen dikailu. Tak jangan sedina rantek, gila. iki mm. si, dhuwur iku, kong dhuwur iku, kong. Iki ki ang tak unduh eman lur, nggo bibit wae duwone sakmene kae. Eh iki sing lembut-lembut iki wae lur. Lho, sing lembut-lembut iki lho, iki men dawa sik pen gedhe sik. Nah, lho sakmene keki lho. Keki sing sakmene-mene mongki ki tak unduh lho. Menke sesuk ne lho sing sakmene-mene iki mau ki tak jarke. Men sesuk ne lagi sakmene gedene ya wo lur. Seneng yo. Heeh, jan iki engko dijuangan. Hooh, engko digawe. Huh, seger gigiku lumpu pangono ki enak yo. Ayo masak yo. Ayo selawan gilo selak manis. Iki ayo lanjut lur, lanjut wis mari manen kacang gimau. Saiki arep ngedang tempene dhisik. Hmm. Tempene, soalnya jangan niki mek sediluk lur. Wong santen umu bumbu dicemblungke terong cemblungke rampung. Alur nah, iki tempe ne lho iki sing tempe gendeng lur tempe gendenge iki dijang dhisik lho iki tempe gendeng eh iki, iki tempe gendeng iki iki nang jero kulkas lur tak simpen nang kulkas sampai membuang, eh membuang, mbuosok nah terus iki baru didang nah dijang lur mmm iki sing tempe waras lur lho iki sing waras lho sehat alaafiat iki waras lho ngene beda enak lebih endul. Endulite aku senul kotima. Nah, iki tahune lur sing jagane dilodeh, didangi pisan, dadine kok enak. Sisan lengat dang ngono mateng dhisik. Nah kita tengah-tengah lo lomba ijuni lor, lomba ijuni diketok-ketok tuh geldel-geldel gini kiwaye, rauh-sa menceng-menceng, tuh geldel, oh belu ee. Nah, kau kaling jagurno lor. Nah lor, lumayan lor kacang sakmen ini kemang yuk. Sakmen okay, ini maksud sakmen ketilau dekabit? Oh, Orang! Ini kau tak pilih, ini kau ambil sedikit kebuk nengah, sedikit ke Sopo, oh, main gunjangan. Oh. Awan dewi rantai, ijenan semennya mba iki pilih sing elek sing cendhek-cendhek ngene iki singku dhewe sing dawa-dawa apik-apik nguk dikekke Nah dina iki lur tepak cerah banget kumbane banung cemrentel Nah cerah secerah hatiku pokoke Nah ayo dulurku kabeh ayo tetep padha semangat ya lur sing do makarya iki ya lur ya hmm. kacang samene mbiyane lho Jan iki iki mbok tuku ngono piro iki nek like setengah kilo enek lho mas. Tono oh, ya. Ngopun oh, jel lagi malahan kok Duh. Duh, dua-dua kok yang nandur ya. Landung. Mm. <laughs> Ini gue sajai kue enak mas. Panas-panas ya. Ini mah jangan lorde. Pindang gue ingin isek lho. Bih bumbu kanan kok malah ambil pindang. Jangan lorde ambil mendol. Mm -hmm. Mantap. Santannya dipersih ya lho Nah iki bumbune mendol lur, ayo dilembutno dhisik. Iki cowekku kanggo ana sambelar arekke mau. Dadine iki blender wae. Ana bawang putih, ya ketumbar, laos, kencur, godhong jeruk, aru lombok. Wis kaya ngene iki blenderen. Eh blenderen ya opo? Kaya ngene iki bumbune anu, opo jenenge mendol. Banung iki wis ngene iki rasa ora usah iwu-iwu. Wis mateng lur. Nah. iki jokoi tempene dicoper hmm, si wae lur kasar-kasar runya-runya Nah, nek iki bumbune lode lur, biasa banu nek bumbu lode, brambang, bawang, kemiri, kencur, laos, lombok cilik, lombok gede, ketumbar. Hmm. Nah, wis koyo ngene iki, wis iki kira tak gongso lur, langsung cemplung-cemplung-cemplung rampung. Lodeputian. Hooh, oh, lodeputian. Nek aku nek wong kalangan nyen ngarani kuwi lodeputian ngono lode kuwi hmm. wae. Nek nek sambel goreng manis kae kan biasa ya bumbune podho nek ono digongso nek ono kunir barang, ya nek hmm. iki lak ora. Wis nyenengke layar nek ditambahi trasi sampeyan mengko seneng trasi, tambah trasi yo oleh hmm. ngene ku aku rakati. kate. Nah lho iki mang wis lembut yo dibumbui ya yes, mendol iku. Mendol, heeh, hmm. uh -uh, dibumbui mendole. Iki mah malik dicoper tempehnya yon, bumbu nikmah di lawa ke, lho, di bumbu ni. Enak lho raramanin, hmm. Enak, ini anak bosok-bosok enak. Lah, bosok -bosok, iyo, barang bosok apa sih yang digolek uang, yuk tempeh. Nah, ini bosok aneh petek jajari, malah nyumpetirung. <laughs> Wesh, lho, ini bahaya, ini karet dibuntur-buntur, utawa dicetak kaya kene, kuda poni yuk nek, kuda jingkrak yuk nek, arah kaya walang popol kaya yuk nek sembarang. Wis saiki karek manut selera. Hm. Iki wis umep lur, lho wis bludak-bludak. Hm. Iki kacange are tahune ayo dilebokke hmm. yo. Hm, iki mau tak umbai kabeh lur, lho, jegurke ngene ya lur. Heeh. Yuh, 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 yuh. Hmm, jangane jangan lodete rong kacang. Ngenteke sego kemong wis wis adang urung ya. Engko nek sejanganku mateng urung adang. Waduh, <laughs> ya jalo sego tanggane iki engko. Banyune kok sithik, Bu? Iya, iki engko ka diwehi santen Oh iya sih. Hooh, banyune sithik wae rasak kekeh. Ngene iki wae ya, Lur. Lho, ana tahu putene. Wah, enak sedep iku. Nah, Lur iki. Bumbune iki dilebokke pisane iki mau oh. sing mari blender mau ya, Lur. Hmm. Jogor kek lor, sedep. Wah, oh, jangan. Mantul tenan kek lor. Koreti biasa. Wong desong ini kini ora koret-koret, ra enak. Ora sedep. Nah. iki kok sajaan ini rakamot yo mas? Apa ini? Ada ya? Eh? Ada ya rakamot? Oh, oh, kok ya? Ini makan tak jogor kek disek? Njajali. Kok dijoki santan kek motoran? Ramat kok ditublek ya lor? <laughs> Ganti ngon. Ganti nang ketel iku bae. Lah iku mangki nang ketel pikirku kok mek sak ngono lho. Wis iki wae ngono. Eh baane kok ya akeh. Wis perhitungane kira mateng blas. iya Mas. Kudune iki nang ketel kuwi wae, Mas. Hmm ramot. Ora ya Lur. Tak cempleki ngene wae Lur. Loh, Duh, la wong nang kene wae kebak sepanci areh. Oh, lah to lah pancene Yunur iki jeneng ratayo. Hmm. Nah. Ah. Wes, wes Lur. Lho, wes ngene iki sedengan. Lho, iso buah. Jangan kok ngantek ra iso buah. Hu, jan ambune seger lho, Lur. jangan segoceh sego jagung, jangan terong kacang ngaruh tahu putih. Aduh, wes gendeng ayem madang, Lur. Lah iki mandole ayo digoreng lur. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Loh. Hmm. Nah. Hmm. yang melek konggoreng ngiki ya lho, nanti aku melak ke madang ya, madang nang, nanti aku kena sing puenak, sing isi, sing silir pokoknya aku tak kelek kenggon, aku becet ketemu duk ngisar barongan, yang ngisar barongan, ketemu ni sorebok, yang ngisar rebok sembuaran, kemetaa oo, besa-besa ee tak tutup goreng se ya lho wajik nang ayo madang lho, ayo madang lagi jangan nih tirongi lho, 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 lho huuu, uh, mantul tenen Nah. Uh, tahu putih. Hm. Terong e, uh, iki, iki maknyus iki. Oh. Hmm, iwak e, iwa pindang wingi lur. E manus sak sutukno iki. Sambel nah, pindang. ambek iki mendol. Hmm. Mendol itaku kotima, wah enak tenan. Loh, hmm, Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. enak ya lur enak lur nah ini kan semilir hmm. lur semilir angin semilir sepoi-sepoi enak tenan jangan lodeh pak pindah mendol <laughs> hmm. oh dia <laughs> penuh top Marco top Jasnan. Tu cocok. Oh. Tuh, enak tenan, Bu. Hmm. salah. Piye lur ngene iki lur? Ora sego, ora noleh, ora ndungkluk wis pokoke meneng wae. enak tenane. Ora nyambel iki mang lur. Iki iso ono sambel. Tongkol. Oh. <laughs> <coughs> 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 ya bolo, tenan sampean ku nek rene rugi nek gak melek mangan. Rugi tenan. Oh, Lur. Oh, enak tenan ya. Oh, aku tuh empuk aku enggak. Sego sama ini kok ada campuran ireng kira mau apa, Bu? Tewol. Oh, ini boleh. Mm -hmm. Oh, apa tuh yang godok tewol, sobloknya? Mm -hmm. Sobloknya kan? Apa tuh yang ngedang tewol? Mm oh, -hmm. Uh. Ngomong-ngomong. Ini ada tewol di sini. Sobloknya itu goku jagung itu. Gimana sih? mendol sing penak tenan ya. Heeh. <laughs> <laughs> Iku jenenge mendol yo menjing yo. Bekedel tempe yo. Asik tuh ada kesegon niku sego jagung, Mas. Heeh. Uh enak, heeh. Alhamdulillah rabbil alamin, warak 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 seger dan. Hmm. Nah, ya wis ya, Wis mari masak, mangan sembarang dinga wes aku ya. Bu nyon banek sepurane sing akeh bu menawa banung ngomong ya ya wis aja dianggep aja digape aja dirungokke ya wis pokoke banung njaluk sepura sing akeh. Donga tinunga bae, aja ana dulur kora ndi wae gone keparingan seker kuarasan atur bleni parak rezeki ni. Amin. Amin ya warahmatullahi wabarakatuh.